Wes cuma wes tolak kalah sangkolo dosang nyai angrake toto sesaji kanggo srana ken ira asung pepuja amaminto nugroho saking yang widi kinapul jongko pinahan tuwo berkah Basuki Yuwono kang becek katitik kang ala bakal ketara sesanti rahayu taruna budaya tetap jaya sun puji maring pangeran mugi kating mitra sami sirep-sirep sabduning palagan kang manggut yudha parai dining para bapa-bapa saking taruna budaya lan nyuwun dining para yang agung mugi paring berkah kang kalakon kang sawesta nakardi. Akhiripun Bapa Putra Tarung mriku nyuwun nunggil dening para sarana taruna budaya. Mugi Gusti paring wewedang ing jagat raya kang suminar cahyane. Kesenian tradisional jarane saking desa mawasan gunung. Duh Dewa kinipun kula nyuwun paring honor rezeki kang kalimpah-limpah ing dalu menika ngantos diwajibun pasugatan ing sawaktu. Anggenipun kaki danyang nyai danyang ganjar pekarangan danyang mriki. Anggen kula suwun iga pratigeling para sesepuh nyai sepuh aji sepuh anggenipun mewinto dening Gusti kang rubek dumadi kang gelar jagat raya. Taruna budaya. Taruna budaya. Hibur para pamiyarsi taruna
Jengkar saking Sanggar Pamujan, jengkar saking Sanggar Pamujan sigro menuju ing papan pagelaran jauh. Hengkang jegret-jegret yang Cirondro kadya tugu Sinukarto. Hengkang cancut tali wondo ngasto pecut minong peong mak getering cambuk. Kemobat kemabite sak bojan arek gedhe. Bebasan dipecutke bumi sigar merapat. Gunung cungkruk segera bakal asah. Apa maneh yang disabetke manungso bakal ajur tanpa dadi bebasan. Bisa bedah kawah condro hati muka Warogo. Becik bakal ngunduh koin takarti hengkang becik ketipek kang olo bakal ketoro sopo kang tumindak men engkono bakal tinemu sopo kang tumindak olo engkono wah yuning bakal sirno telagan selo margolau dan dangeng gusti kang gawe pepeseng kodra kedadian yang pecut pinongkop yak gedering cambuk. Kemobat kemabite katya buntut Kyai Naga Srasa Sakala. Juangkah korung kendi batala. Warogo. Datan ono suap bawane walang analisik ronronan datan obah samirono datan lumampah ingkang sampe wani datan sabowo jumeneng wonten papan pagelaran jauh ingkang cancut tali wondo angasto pecut minongko piak garmaning cambuk menikor ateges hangkari sang bopo ngundang peri gentayangan tetean gendruwo elo-elo Banaspati. Namung anggawe regenging wasana katon gumuruh yen Cirondro kadya bledhek mangsa ketiga agawe grising jalma agawe kageting para kadang putra ingkang taksih lenggah wonten sasana busana kang lumampah wonten ing papan pagelaran jamu risang maha sigra wargane gusti kang kagawe pepesing kodrat mugia kalis para peputra putri kang sami makaryo hayu rahayu kang samyo pinanggih Warogo. Suprasto dening Kang Astuti engkang becik ketipek kang ala bakal ketara sapa kang tumindak temen ing kono mesti bakal tinemu risang maha sigra ngasta pecut nangka piyak golek sang bapa wargane gusti kang anggawe pepeseng kodra yen to ana balak saka wetan balya mangetan yen to ana balak saka kulon moko balya mangulon yen to ana balak saka kidul balya mangidul yen to ana balak saka lor balya mangalor yen asalmu saka lemah tak jaluk balya dadi lemah
Yen asalmu saka angin tak jaluk baliyo dadi angin. Yen asalmu saka banyu tak jaluk baliyo dadi banyu. Yen asalmu saka geni tak jaluk baliyo dadi geni. Bali, Bali marang kersane Gusti kang agawe pesing kodrat. Waroko!